kunci kebahagiaan suami dan istri. Kebahagiaan istri itu ada di tangan suami dan sebaliknya kebahagiaan suami ada di tangan si istri. Ini loh maksudnya ya. Nek misal sing lanang sikape karo sing wedok iku penuh perhatian, penuh kasih sayang, penuh tanggung jawab. Gek nek omong-ngomong ki aja kasar-kasar, dihati-hati ngono lho. Ngomong ki dihati-hati karena wong wedok ku atine kuwi lembut. Ngomong apa kasar sithik sing lanang dipikir rasa turu masamu. Wong wedok ki nek mbok konoke ya wis to dijamin bojomu ora bakal lunga-lunga. Ngedepi awakmu ndekem nang omah. Apa meneh sampe lunga ning luar negeri adoh karo keluarga, adoh karo kowe. Gak mungkin dipikiran ngono kuwi, wis to. Karena apa? Dia itu merasa aman, merasa nyaman, merasa tentram, merasa happy nang cedhakmu. Ngono. Tak omongi, gak mungkin bojomu lunga-lunga. Terus ki sebalike ya, kebahagiaan suami ada